masaku kecil belum tahu yang mongil-mongil. Tak sentil. Cah cilik mong nek kok Pak Gemo gerang gaplok tuwa. Nek ora duit matane ijo kok. Pak Gemo lirak-lirik. Nek ora duit matane ijo. Ya Allah, wong edan malah dandan, bengkong gawe omah gedhong, Durjana saya ndadra, begal tan sondrugal, maling matane milang-miling, copet delalah nyawane awet. Haha, kandhani kok. La ilaha illallah, guyumu apa pe balik kok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kacamata las ditenggo kok. Kene ora bloloken kok. Ya Allah Gusti, sapa guyu ndelikake korupsi pirang-pirang miliar kecekel KPK dikecerek polisi. Disuting ning TV yo jeng guyang-guyu kenter kuwi kok. Sirpong delik. Omahe magrung jupine kinclong masih mak sontak tombong, mobili melong-melong besok akhirate kopong kosong. Monggo kula aturi pinarak wonten neraka. Golek duit triwangi do stres. Entuk duit nggo jalan-jalan jale nggo ngilangi stres. Duit entek, strese balik neh kok. Saiki sing sugih stroke, sing kere stres. Kowe milih ndi kira-kira? Milih pundi, Pak? Dadi wasuke nek penyakitan mobil anyar tes bokonge udunen 3. Lah piye lek sate rong trek kono ku iso ora wani mangan darah tinggi. Mbing mlinjo boto angger meja ana ora wani mangan asam urat. Wong sugih duwite akeh, arep tuku sembarang iso, arep mangan ora kena mergo awake lara. Sing ora duwe waras wiris mangan sembarang kena ora apa-apa, arep tuku duwite ora. Ya Allah Gusti. Mula sing nomor 1 niate kanggo ibadah. Mas kali niate ibadah Mbak Akidah, niate ngibadah. Ombah-ombah olah-olah ngurmati bocah lumah-lumah ku yo ngibadah, golek mak isah ku yo ngibadah. Allahumma rungokno niki nduk. Njogo maksiat netra mbiyen para pipi alus kepencut oleh seman kepelut ora kok egolan kepentut-pentut tak durung duwe bojo saiki wis nikah rapi Mas Galih wedang jahe nggo tulak angin nek wis duwe dhewe ora usah pengin mung beda bungkuse jerone padha wae ora percaya bukai apa piye lho nggih napa mboten ya Allah Gusti ya ora kae lemu mak la ilaha illallah pikirane kok ya Allah. Niki tujuane nek wis ngeten iki banyak bintang di langit hanya satu yang bercahaya banyak wanita cantik yo mung Akidah yang tercinta lho ngono Akidah yo ngono kerembulan naik onta lho yo jadi protes wong parian kok kerembulan naik onta banyak pria tampan yo Mas Galih yang tercinta ya Allah langkah wong liya sing tak damani nang dunya sekliyane rika bila galia mainin tum se pyar karike tum se pyar karike tumse pyar karike dila galia. Oh wis malah tekan didi kok. Pokoke tujuane omah-omah siji gawe ibadah ora mung penganten anyar penganten kawak sing luwih penting yuk ayo Pak Bu sekolah sak jangkah gawe ibadah. Ngaten nggih Bu? Nggih Pak nggih. Sing penting penganten kawak rungokke manten anyar rasa tak kandhani wong bocah ki pinter bocah sarjana bocah ki seneng-senenge ora usah dikandhani manten anyar iki gak ana wong manten anyar tukaran masyaallah nguyuh wong loro adus wong loro entut sedepe ra karepan jek manten anyar telek kambing bulat-bulat temblek rencong rasa coklat sing wedok entut maktit apa mau dientut Mas aduh manise tapi nek muni anake loro telu kok ya Allah diapurmu ngebrok minggat kono lo sesuk meteng meneh ya Allah shollallahu alaihi sayyidina Muhammad siji tujuan omah-omah iki gawe ibadah
Mula gagar wigar tanpa karya, aja seneng golek eleke wong liya, awake dhewe mesti ene kurangi mesti ana. Ndongokke niki. Ora kok wong lanang dumeh wong lanang, wong wedok dumeh wong wedok. Kedah rukun, rukun iku enak. Apa wae nek rukun enak senajan ki mau nek dhewean ora enak. Jajal umpama jenengan dhewean, gembrojos kepringit umpama, terus sampean ngambung kelek sampean iso mendem nek dhewean, tapi nek apek niku nglumpuk. Apek kalipek iso ngono ki rukun ya sedep kok. Ngeten iki lho, apek nglumpuk sedep. Lombok nek pangan dhewe alah gaber-gaber gak enak. Nek mbok nom rapati nek mbok tuwa Kang, gaber-gaber tenan. Brambang tok mbok pangan dhewe ya ora enak. Uyah langsung mbok cendoki apa ya ora mrodoli usus iki. Umpama terus mangan ajinomoto langsung disot dhewean ku ya ora enak. Barang iki nek dhewe-dhewe pancen ora enak, tapi nek kon rukun jajal to. Barang sing ora enak wadahana dadi siji ning cowek lombok brambang moto terasi tambah uyah kei terasi sambel Raden nunan. Inu tenan. Lho nggih napa mboten? Rukun ki angel sakpore iki dandang dadi kuntul, kuntul dadi dandang wong liya, dadi sedulur, sedulur dadi wong liya. Perkara sepele dadi gawe iki dina bodho wong liya diparani mara, sedulur tunggal BOL jejel griya kok ya ora mara. Ngono ki ya ana. Wong ya teko. Dadi banyu moh nyuwek, dadi godhong moh nyiduk. Dadi banyu moh nyiduk, dadi godhong moh perkara sepele ya Allah Gusti. Mula niki halalun bi halal niki ayo rukun enak Pak. Nek gelem rukun lho, ibu mereng mboten niki? Ibu rungokno. Bekakase wong lanang kuwi ora enak nek mbok go dolanan tok. Lah mbok sentik bekakas kok kaya ngene iki. Ora ana balung iso ngacung. Bagi rono bagi nek mbok slenti tok ancen ora enak yo. Lho temenan Pak, bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok lir. Mbok iliri tok ya ora enak. Wae wong wedok ya ora enak, wae wong lanang kuwi ya ora enak. Tapi nek mbok tokno kon rukun nunan masuk. Ya Allah, rukun saiki ki angel ra karuan kok. Pengurus lama kan karo pengurus baru niku. Lah iki ana MBC ana kalbe ana nikahan mlayune mlano dalah. Sallallahu Muhammad. Pun sing ajeng mulih sik mboten napa-napa. Mboten napa-napa urusane kali Mas Agus Subianto. Sallallahu Muhammad. Ya Allah Gusti, Masya Allah. Niki monggo kula panjenengan kabeh nek diniati ibadah insyaallah barokah sakinah mawaddah warahmah Allahumma ayo Mas Galih kerja paijo paijan ora kerja ora lah dalah yo kerja wayang ibadah yang ibadah oke? Kalau hanya untuk mengajar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Ngono lho Mas. Ya Allah Gusti, pelan-pelan, alon-alon pun ngantuk napa dereng? Yuk ngantuk yuk. Mau terus donga malah cepet ya Allah Gusti. Ya Allah nyambut gawe ning aja ngantek lali ngibadahi. Golek duit, mobat mabit, salat mung 5 menit, ping 5 menit ijake sing kanggo golek duit. Nggih mboten? Ning omah kowe wegah nganggur mbok undur-undur, petani do lali, pedagang ngarang kadang, sopir kocar-kacir, pegawe do karepe. Ya Allah, syukurmu ning ngendi kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja, tak mau kerja, tidak mau berusaha untuk dunia. Sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar, butuh makan, tempat tinggal, angsuranmu lunas, mengapa golek utang lagi? Lunas utang meneh. Angger lunas utang meneh kon ra ngelu piye to? Lunas ganti PCX. La ilaha illallah. Mingkup mekar meneh. Bang Titil, Bang Plecit, Bang Setan, ya Allah, bar subuh ning ngarepan kok. Jelotok Bang Setan tekan kene ora Bang Setan niku.
Ya Allah sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Lho sing lanang dadi wangi mlethek gegere, sing wedok bendina CO. Boyo sing penting niku fungsi, ora kudu gengsi. Sufra ora apa-apa, sing penting kang fungsinya. Sampai lokasi menelingi kula, sufra ora apa-apa, bangsa sufra ora apa-apa, ora kudu PCX. Sufra sejuta kenangan daripada PCX sejuta per bulan. Ngeluh malah sampean ngelih angsuran. Wis pokoke dinikmati bangsa-bangsa ora apa-apa. Asor tata ndhiri sementing mulya makom derajate Allahumma. Siji golek ilmu, loro berjuang, telu nyambut gawe. Wis tau tuku klambi dhewe, tuku bensin dhewe, sing penting barokah awak waras. Bualah anak jemika bojo meteng meneh. Bangser alhamdulillah. Lho bangser kali kiai mlebu swarga, dhisik bangsere kok. Cek lokasi aman yai masuk mlebu swarga bareng kiai, bareng mlebu bangser metu naik. Lah subuh orang ngepam kok. Terus ngepam subuh ora sembayang. Ya Allah Gusti. Lah wong ngepam pengajian kok subuh ora sembayang Bang Sredian. Awas kira anak buahku ya Allah Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho niki monggo ora kudu gengsi, sing penting fungsi. Avanza ora apa-apa, sing penting fungsinya. Ora kudu pajero panas njaba. Delokon suarane didit kuwi kredit. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Nyun sewu, Pak Wakil Bupati, jenengan sesuk tasih enten tugas. Jenengan menawi badhe kondur yen mboten napa-napa. Estu saestu niki. Iki aku mesake arep mulai isin kok. Jenengan kondur yen mboten napa. Nek jenengan mengke ngunjungi, kula ngajine sedelok mesake sing ngundang niki kowe. Lah nek suwe-suwe mesake sesuk tugas penting kok. Saestu Pak Wakil Bupati jenengan sampun nenggo sawetawis katuran anu mawon mboten napa-napa. Kula tok mesake kok piye. Saestu bolo nggih, monggo saestu Pak Wakil. Los iki. Los. Oke, baik. Wah, iki Wakil Bupati istimewa iki. Biasanya kita nyambut mulai kok. La ilaha illallah. Sehat Pak Wakil Bupati, sehat. Duduti Pak Wakil Bupati. Iki ngene kok nganti digotok malaikat tempiling malaikate. Boloku iki sallallahu Muhammad. Niku ya Allah kula ewet kok rasane iki nek kedat-kedat kesuwen. Pak Wakil Bupati ngantuk sesuk iki nggoto. Pun lanjut. Oke, baik. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan ngantek tengah wengi, ngajine dilosake Wakil Bupati Jose. Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu? Mikir rakyat, yo mikir akhirat, kembang rawit, loske. Jaine ora iki, guys. Ya Allah.
amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Wong sing iman, wong sing ibadah nang pangeran ora bakal mamang. Ngeten iki Masya Allah, berjuang kelawan jiwa raga harta benda, merangi hawa nafsu sing kudune ngantuk mulih mapan turu tetep mendalangi kiai golek ngilmu niki Masya Allah ulaika humus shadiqun. Wong sing bener, wong sing temen, wong sing jujur, sing makmur besok ning alam kubur. Amin Allahumma. Niki nyuwun sewu. Aja mamang kangelan entuk bayaran, nandur mesti ngunduh. Kawruhana hakmu ki apa, kewajibanmu ki apa. Ruwet renteng ing donya, jalanan menungso wis ora padha gelem nglakoni kewajibane ngurip. Wis ora tertib. Seneng golek elek wong liya padahal awake dhewe bosok kakean dosa ya Allah. Mula ngaji ngatur jiwa dandani ati jenengan tengok-tengok kaya ngeten iki fadlul muta'allimin ditulis kaya dene fadilah wong ngaji besok aji rekoso mulya tirakat munggah derajat. Allahumma metu teko ngomah medun malaikat ngepiyakno suwiwi niki jenengan mangkat ngaji malaikat ngepiyakno suwiwi mangkat ngantek bali diawat-awati wong sing ngaji niki disoting malaikat sing entuk snack loro sapa ngono ku yo ketok dikandani kok iki wong sing bakal entuk nikmat entuk rahmat awake sehat asam urat minggat. Amin Allahumma. Masya Allah jenengan tengok-tengok ngeten iki Masya Allah dijogo saking tumindak Allah tumindak dosa umpama jenengan ora pengajian gak teko ning emperan ngucah tangga sampean numpuk dosa ora krasa bareng teko slamet sangka dosa. Allahumma kiai ki sok rahmat jenengan kok gelem mentelengi kiai entuk barokah kiai katutan entuk rahmat awak sehat asam urat minggat entuk barokah ngaji. Allahumma sajangkahan selangkah demi selangkah munggahno derajat selangkah demi selangkah dosa kula jenengan di ngapura. Monggo kula jenengan jasmani dipakani rohani ya dipakani jasmani pakan sego lawuh sayur rohani pakan pangendikan dawuh pitutur jasmani kurang mangan gering guru rohani kurang mangan sok keliru. Ayo ngaji golek ngilmu besok bareng-bareng swarga mlebu. Allahumma. Ya Allah Gusti, mikir repot ora ana lebare, Pak. Nomor loro tujuane omah-omah, ikhrajul ma alladzi yadul itibasu bil badan. Tujuane omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu iki ora dintokno awak pating greges. Apa to ki? Rungokne sik. Rungokke. Tujuane omah-omah Mas Galih, dipikir iki Mas Galih. Ngono. Pokoke tujuan omah-omah kanggo ngetokno banyu. Nek banyu kira dintokno awak pating greges bojo nesanesu bukaan bekakasmu. Masuk lanang ngamuk udo puntuh waras-waras. Lho kadang-kadang kok. Lho temenan lho tak kandhani manten anyar nduk akidah. Bar salat isya engko rasa katokan kekno. Lho manten anyar kok katokan hukume makruh. Lho tenang kok. Bar salat isya wadaan toto ora usah katokan kekno karo tawa-tawa Mas. Lho manten anyar iki penting kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong tuwa mara tuwa Pak Gus Subianto. Ngene iki nek di mantu anyar aja ngantek niki nyun sewu gawekno kamar sing rapet aja nganti ana sing bolong. Urung ngantuk eno-eno turu. Aja ganggu arep digaweke putu. Aku kelingan zaman cilikan kula mbiyen cara Kiai Lukman gitu kan ning bocah-bocah cilik biyen kan turun ning masjid ngoten iki. Biyen langgar dereng musala dereng langgar geladak niku lho dereng enten listrik, listir oncor ufli. Lho kiai kan fasih tak ufli. Aku kelingan biyen cilik niku ya Gusti meja cilik iki diuplik diadepi Mbah Yai Bapak Tabah Bakas Robi tantu matur ronto maru babi turu ngono kae. Biyen turu ning langgar ngoten nika ning musala ya Lukman kiling-kiling to. Biyen cah nom-nom bocah-bocah iki do turu ning langgar ngoten nika. Lah omah biyen kan jeh cara desa kan omah gedhek ngoten nika. Omah biyen kan jeh elek-elek gedhek ngoten nika. Lah dalah manten anyar bocah nom-nom sing do turu ning langgar ngoten nika. Ana manten anyar kok alah ya Allah. Sing jere gedhek dipoteli nginceng.
Aku melu kok. Lah dalah do malah bareng ambruk niku wah ngamuk mantene kok. Mula kamar kudu sing rapet. Urung ngantuk, ento-ento turu. Enten ceritane manten anyar arep garepe erpane ora turu-turu gelisik. Ayo Dik, alah Mas sedo melek Mas. Lah iki wis kaya ngene, taleni sik Mas. Aja ngono to Dik, ayo to Mak. Ayo to Dik wis kaya ngene. Alah engko lho Mas, wong Pak Ije melek kok Mas. Isin engko omahe. Alah ayo to Dik. Wis Mas tak kandhani iki gandeng wido melek ya Mas yo. Di kesempatan buka sumbangan manten gak sido gara PR buka sumbangan Mas tulisi Mas. Ya wis Kang Pardi 100. Kang Cupri 150. Akhir kendu begagas iki kon nulisi. Bocah iki ngano sing lanang nganutan kae. Lah yo Siti anu gelas kadune iki werna anu gelas ngono kok. Terus Parmi piring warna-warna kado dibukai semoga gak sida buat gawe bukai sumbangan jelalah ana entuk kado jelalah dibukai isine jam tangan dinggo karo sing wedok jelalah jam iki rada cilik sing wedok ki muni ngene Mas kok sesek lah pakane krungu ancen ngono Nduk pertama pancen sesek iki apa wong tuwa kon turu kaya ganggu ya Allah Gusti. Mula kudu sing rapat, aja ngantek ganggu arep digawekno putu. Sallallahu Muhammad. Nek gawe anak nganggo apa Mas Gale, aja ngger plak-pluk. Lho, wong arep nandur pari kae, ya diresiki sik sawahe, kira akeh sukete ya dibabati. Sawah ki lho. Pikirmu kok tekan kenjing-kenjing lho. Nek arep nandur ngono iki aja kesusu langsung tengah yo pinggir sik to Mas Gale. Sholawat ping 17 bulke bathuke. Arep munggah maca bismillah sik ping 21. Lho dikandani kiai kok. Suwan iki ngono ki jajal. Allah majanibni syaiton wa janibni syaiton marozaktana. Mas Gale mun hafal napa dereng niki? Nek durung hafal tulis dhuwur amben. Angger munggah diwaca. Ben dadi anak genah soleh-solehah. Allahumma. Aja ngger plak-pluk koyo tanggamu gawe anak orang nggo jopo bocah dadi rambut semiran abang. Wah kaya BMD. Bule mung ndase kok. Dompet ra ono isine gayane dirantai lho sing nyolong sapa to Le. Mula nek gawe anak iki nganggo jopo lho iki penting kok. Kanjeng Nabi seneng ora karuan nek umate duwe anak pirang-pirang bakal duwe umat akeh arep pamer karo nabi-nabi rasul sadurunge paling akeh umatku mula gawe anak sing sakake Kanjeng Nabi luwih seneng anika iki kok iso mutamati to guys. Anikahu sunnah niki nikah niku sunah Kanjeng Nabi nek wong ora gelem nglakoni sunah Kanjeng Nabi nek ora rabi ora dianggap golongane umat Kanjeng Nabi mula ayo ndang rabi sallallahu Muhammad niku diniati ibadah Mas Gale tenang Mas Gale sabar tenang Mas Gale ya Allah Gusti pokoke diniati ngaji ya Allah untuk padilai Quran karo main Quran besok duwe anak ahli Quran ahli iman Allahumma ayo ngaji ning ngajian mirengke waosan Quran kanggo tombo dandani iman supaya ne uripe slamet aman ayo ngaji ning pengajian solawate aja ketinggalan kanggo golek ing pitulungan syafaate Kanjeng Nabi Muhammad iyo ngaji karo kiai wah mesti mengko didongani iyo ngaji ning sida mulya salah ning sida mukti muga bagian iki mengko mesti didongani iyo ngaji ning sida mukti muga ora sampeyan rezeki amin sida mukti ora rezeki
Majedor, majedor, majedor. Lah sing cedak son ki malah dingkruk ora balik kok meneng ae bae. Sing pojok kono bae tok dingkruk kok ora balik iki. Dingkruk kok ora balik, ini mesti ngantuk getak majedor lah dalah. Kaget Mbah ya Allah. Nek kira-kira anake sing kaget ku nganti lara panas, golek godhong sangketan karo sawanan, karo njaluk rambut kuning demak rono. Kowe njaluk rambut ndi wis tak takeni. Lanjut. Oke, baik. Pun. Siji niate nggo ibadah. Nomor loro kanggo ngetokno banyu. Sakinah mawaddah warahmah litaskunu ilaiha. Iki litaskunu karepe napa? Ning kono maksude anteng tentrem sakinah tenang ning gone wadahe dewi-dewi. Aja diecer-ecer karepmu dhewe rungokke iki. Litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddah warahmah kasih sayang mulo jenenge takwa tak qafa walib tak tawaduk saling hormat menghormati kon anri mau panduming Gusti usah lapang jembar manah hati alif ulfa kasih sayang salami aja mung manten anyar tapi nek kok tukaran ya Allah nyuwun sewu Pak niki tujuane lha apa golek dulur litolabil kurobat kanggo golek dulur ngger umpama urung kenal Pak Agus iki dadi bapakmu, urung kenal Ibu Meka ya iki ibumu. Kowe gelem bojomu kudu gelem keluargane. Oh alah ya Allah nyuwun sewu. Kula mohon matur kala wau. Nikah hukume sunnah. Bekti wong tuwa hukume fardhu ain. Aja pisan-pisan wani wong tuwa ana dawuh ngene. Idza tarakal abdu adu'a lil walidaini faqad yang qatiu anhu rizqa. Sopo sing ninggal ndongake marang wong tuwa urip ora mbok mulyakno mati ora mbok kirim donga padha karo nutup rezeki sing bakal teko ruwong kene iki aja pisan-pisan kowe nglakoni sunah kowe duwe bojo wani karo ibumu ngeden 9 wulan 10 dina ora bejo soroh nyawa kowe ora metu teko telole ngeden kaya ngono lekasan 2 wulan bingung ngono wong pirang-pirang 4 wulan kejut-kejut kei nyawa ngapati utang dilakoni demi jaya bang bayi 5 wulan saya gede 6 wulan mundul-mundul ning batuan hawane arep nguyuh nggih napa mboten Bu wong kula nggih ngoten kok 7 wulan bayi saya gede 8 wulan bayi mancal-mancal golek dalan ngono iki dhisik-isik surat Yusuf surat Maryam ojo malah kejak karo kiran tutupen botolmu lah dalah bayi joget ndas ning dhuwur sikil ning ngisor metune kangelan sesar kaya ngono kuwi wacana surat Yusuf surat Maryam sebul bayine salto ndas gampang metune sikile lho dikandhani kok iki donga 8 wulan ya Allah mlumah kaya gunung segeh-segeh le ambekan miring kaya prau glimpang mengkurep malah kaya timbangan ndodok kaya celengan macan ora percaya golek ana wong sing meteng jajalan kon ndodok persis kaya celengan ya ora ngandel yai mosok celengan bolongane ning ngisor maksud kula kaya ngono rekasane dadi wong tuwa aja pisan-pisan wani karo wong tuwa 9 wulan punjul 10 dina buka loro ya Allah larane buka 3 ya Allah dhuwur ayo nduk wis ketok rambute nduk lah dalah nduk ajen ngono ajen kok lanang wedok gelem ayo nduk kaya ngono ki kok bareng wis gedhe disekolahke dipondokke di ngajikke sarjana bareng sugih duwe bojo duwe anak ya Allah wong tuwa kok guwak ning ngene panti jompo arep urip mulya kok ngendi kowe le kowe iki nek kepengin tekan pekelaosan kudu lewat dalan sampeyan arep nyabrang kali kudu lewat jembatan senajan jembatan rada elek-elek kudu mbok liwati nek kepengin lewat tekan tujuan sampeyan ridho Allah biridul waliden nek kepengin ketemu Gusti Allah kudu lewat wong tuamu senajan wong tuamu goblok bodoh ireng kuwi wong tuwa kudu dadi lewatan jembatanmu aja pisan-pisan yo kowe wani karo wong tuwa karo dulur sing akur sallallahu alaihi sayyidina Muhammad litolabi rizki nikah ki tekoni rizki wis tok kancamu dulur pakmu lek kabeh do ngamplepi berarti modal mulai dugi wis tok rabi kere disugihke aja kuwatir pakmu lek mbiyen ra ndek apa-apa saiki sugih mobil anyar kuwi kredit le delalah ya iso ngangsur pokoke anggere rabi sugih Allahumma tujuane omah-omah hifdzun nasri kanggo ngreksa nasab ben jelas ben galih ben cetok ora kok anak yang ku kandung ayahnya sekampung piye to ki mulai ana pernikahan
akad sing bisa ndadekno halal antawise wong wadon karo wong lanang berhubungan kegepokan sesenggolan uga suwijining ikatan untuk membentuk suatu kehidupan rumah tangga dan keturunan ngeremno peninggal ben ra keluyuran belayangan pecicilan jenenge pernikahan sakinah mawaddah rahmah tenang iki mergo nek wis duwe bojo iki wis rada tentrem ayem Allahumma iki tujuane omah-omah nailul ladat kowe mengko bakal entuk nikmat ladat nikmat ya Allah aja ngantek lali sing aweh nikmat nek subuh adu salat njaluk imbuh lebar subuh ora apa-apa nduk pake pas lunga alhamdulillah ya Allah Gusti wong karang ya pernikahan sing kula omongke ya nikah-nikah niki to nggih sallallahu Muhammad pun ngantuk napa dereng lanjut monggo Pak Wakil Bupati badhe kudu. Aku ora enak kali Pak Wakil Bupati kok. Niki mesake awake kesel saya tugase pirang-pirang kok ya Allah. Ampun inti kula jenengan ampun golek eleke wong liya. Mboten napa-napa saestu Pak Wakil. Salin jenengan sesuk tugas kok. Penting banget niki wong pejabat iki ya Allah pun pokoknya ngerti fitnah pun tenang mawon Pak Wakil pun biasa pun jarake suwe-suwe bongko dhewe kok mungkin kumpul kiai untuk berkait kiai wis diintini kiai mboten napa-napa estu muga-muga ya Allah hasil maksud dunia akhirat amin Allahumma nulat ayo dibawani kersane monggo nggih kae ngocek kok ya monggo niki saestu monggo nggih ayo dibawani ndereke Pak Wakil Bupati nganggo bawa sik Pak Wakil monggo saestu nggih mboten kula pun paham saestu kula ikhlas ridho saestu daripada jenengan nggih engko nek ning kene kesuwen ajiku sedelok iku mesaki to sing undang larang-larang sallallahu Muhammad ayo esuk kebiduran piye heeh oleh ngene Gusti Allah ngono nyuruh perahu ya ayo nduk dibawani nduk derekaken pokoknya Bu Wakil Bupati juga pokoknya dalam perjalanan selamat monggo ya udah dibawani di senggai bareng-bareng guys begawe melek matamu lho kayono sing lakon santriwan sing putri santriwati komandan ngaji tumrape wong jawi mangan kupat sanure wis tuwa manawi kuwalapan nyuwun pangapura dikruk wae nyedak iki kok persiapan karepe dhewe cah kuwi dijak omongan ngene-ngene orang marang diblas balang kae iki persiapan kowe le nggih iya kelakon mulya kai ana padesan papringan supaya dadi mulya kelakon sinembadan kelakon ya sida mulya dumukti besur janing jaman katelah desa sida mukti iki terusake Bupati gendongan dhisik. Ketoprak sik iki. Mungkin jula-juli ludrukan terus jaipongan terus wayangan sing kuat entenono ora kuat mulya urusane Pak Agus Subianto. Pancen kaporo nyoto. Geger gembir. Ana iring kiwa. Kadipaten Pati 250% pajak diunggahno ladalah. Geger gembir ewer-ewer sang Adipati Sudewa Papunjara kowe ngono.
Iki mapan sih. Niki jar mulai enten sing aja maksud ini. Lanjut iki. Lanjut. Pun los pokoke iki. Ayo nduk dilanjutke. Heeh. Kentongane digunakake kok. Kok yo karepe dhewe. Lah ngono lho kok ya. Iya. Lah iya kan ketoprak bakaran kok. Ya. Sing peparing ben urip iki ora montang-manting gresula tambah rekoso grundel ngedumel tambah kepetel nek kula jenengan kok eling insyaallah ora montang-manting Allahumma aja seneng golek eleke wong liya ati atos ayo tambah nono wong ngaji ora bendina ya Allah siraman Quran innamal mu'minuna niki innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sak temene wong-wong sing padha iman ini adalah saudara. Ayo nyambung dari paseduluran, ikatan perdamaian, nepung sanak kadang dami siji lan sijine mula MBC iki ayo ranting-ranting dikompakake datang ketua MBC ayo sing sabar panjan wong sakniki niku ya Allah akeh wong keminter akhirnya ora bener bumi saiki do keder bumi keder dadi horeg menungso dadi padha umek sing dhuwur mangan wareg sing ngisor kelepek-kelepek wong tuwa saiki wis do ampek ambekane do sesek mikirke anake do koplo congyang whisky es moni dudek-udek ngantek keletek-keletek anake wedok yo do ndablek-ndablek pecicilane ora mandek-mandek senengane iki nek dimek-mek lebar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek sego mlebu rasane nek jebul jero ana jabang bayi saulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek goro mulai panas susah kita iki ayo nduk urung lebar gaweamu ayo nduk ya Allah wedang jahe gulane batu enak rasane saya dalu ayo nduk Suci ngaji kita sami matur nuwun suarane piye ayo segakmu biasa sing lanang meneng budek kok ayo diajak ngaji Mas monggo ngaji yo padha ngaji manut dawuhe kiai ngaji ngaji bikin sedake kabeh ngene ngono karepe dhewe kaya ayo esuk wisata ning Pelausan yo sarangan. Iki saringan kene iki entuk tok syukuri ya. Ning ngarep kakok-kakok saringan tekan mburi mentem kabeh. Ayo. Tapa
bakat ngaji entuk tombone ati. Mula santri-santri rungokke sing padha rawuh niki nggih bil jari wa tanwini wa nidawa al wa musnatin lil ismi tamyizun khasol. Sing wajib mulangi santri niki ora mung Yai Lukman Hidayat Toha ora rungokke Bapak Ibu. Anak niki genah apik nyuwun sewu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yaumal la yajzi walidun an waladi wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'an. Kowe wedya mring Gusti kang Maha Kawasa lan wedya besok suwijine mangsa ana bapa ora iso nulungi putra, putra ora iso nulungi bapa. Nek nomere ora padha, gelombang ora padha, password ora padha, Pak. Nyun sewu niki, Pak. Niki, ya Allah. Wong tuwane ahli wiridan, ahli Quran, anak do omben-ombenan, gak sida wong tuwa munggah swarga diseret anake nggo bancik ndase ning neraka. Wa rafa'u mubtada'an bil ibtida'. Sing iso ngrafakno mulyakno munggahno minterno ngapikno derajate putra ngambil maknawi ibtidak ngambil wong sing agawe maknawi bengi-bengi gak ono sing ngerti rahasia ilahi ibtidak kawitan bapak munggah mak dadi anak iki sing wajib minterke bapak B bertanggung jawab A atas B pendidikan A anak ka keluarga ibu ikutan B budi utama bapak ibu sing wajiban ngei ilmu ning gandeng ora iso mulangi ilmu ora ana wektu iki mulane sawalan mulai tanggal 14 niki do diangkatno wa kadakarofu khobarin bil mubtada kadakarofu khobarin bil mubtada nek anakmu kepengin iso dadi khobar iso kholasoh iso sejarah iso hadis iso Quran iso ceramah iso ngomong dadi khobar iki sing iso ngrafakno khobar sapa mubtada pertama kali sing duweni ilmu dhisik pisan rupane ulama kiai guru ustad pasrahno berarti bapak ibu iki dina wayahe ngerterke anak dipondokno pasrah kelawan kiai ilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu bakal maju entuk pangestu gendong bapak ibu swarga merbu hurufe 3 ngain lamim ain iliyin munggah derajate lam lainun lemes kewes luwes milkon mulukun malikun wong sing dadi ratu wong sing dadi bupati wakil bupati dadi kiai wong sing duwe ilmu lam lainun lemes kewes luwes tenang mula ngain diwaca kasroh lam diwaca syukur mim diwaca domah ngain lam mati kasroil mim domamu ilmu ngaine diwaca kasroh kasroh karokat sing ana ngisor nek kowe gelem andap asor ning ngisor karo wong sing duwe ilmu rupane kiai guru kowe andap asor yai anake kula kersane pondok wonten ngene jenengan Pak Yai karo nyangking gula klopi rungokno iki sallallahu Muhammad lah kowe sowan karo kiai glendang kosongan kok anak pengen dadi kiai andap asoro santri bekti yo kelawan kiai kowe kasroh dhisik ora apa-apa wa mayalil mudhofa yati khalafaan gufil rabi idama khudifa senajan kowe dadi mudhof ilaih ra apa-apa wasane ajur ra apa-apa kowe dadi idhofa sing mudhof ilaih nomor loro kowe diwaca jer ra apa-apa angger kowe gelem jejer kelawan mudhof sing iso rafa iso nasab kowe kok gelem jejer kiai sing mulya besok senajan ngisor kasroh suwe-suwe kumpul karo kiai bakale mulya Allahumma amin ngain diwaca kasroh le sik le lam diwaca sukun sakinah mondok sing tenang nek wis mangkat sabar rasa mulah mulih ngaji kok mulah angger pamit bae mati angger pamit bae mati lho bae sapa aku nek bocah kok mulah mulih sing tenang ning omah niki kakean ujian nek sampean delok HP ning pondok niku gen cepet undakan lancan deresan lek ndang khotam mula mondok iki sing tenang mim domah ilmu domah niku artine kumpul besok nek duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna amplop teko gula mara ora ana kok kiai tuku gula adol gula lho ki napa mboten kula anakmu kon ngaji kerjane ra kangelan mergo cangkeme akeh wiridan kiai kok ora mbut gawe duite pirang-pirang mergi sing kerja ki ora awake sing kerja ki cangkeme iki lho
Nek lambene iki akeh obah-obah, kerjane ora kakan pola, medhun ngene iki lho, kes tak kandhani Lukman. Lho nggih napa mboten? Ngene kon ngaji kok emoh ya Allah Gusti, pegel aku rasake. Iki pondok pirang-pirang ora duwe dhuwit utang. Nyong ngomong nek gratis. Nek nyatane ora duwe. Pakane tumpakane motor. Ya Allah mobil duwe kok ngakune kere, tuku si PKH ngono jajal. Astagfirullahaladzim, kok syukuri ten pundi mula niki monggo kula jenengan ora kok ngalali sapa-sapa monggo niki wong pengajian komplit yo kanggo santri ana sing pertama ke bil jari diwaca jer kasroh dhisik le kasroh sik rapopo bil jari watan win niatmu sing kenceng tujuan teko ngomah tulisi kitab ingat pesan mama iku niat sing kenceng bil jari watan nidak ki undang-undang karo sing gawe urip rupane pangeran seneng maca Quran poso dalail poso Quran poso manakib poso muteh tarik ruh sik santri-santri niki iki undang pangeran engko bakal entuk al ilmu al ma'rifat sarane kepengin entuk al ilmu musnadin lil ismi kowe nek kumpul karo wong sing duwe jeneng rupane ustaz kiai guru kowe besok ya duwe jeneng rupane kiai ustaz guru aja kesusu golek jeneng sing penting jeneng nek wis duwe jeneng ku jeneng merok-morok HP-mu anu iki lho ganti anu mic-mu iki lho. Suwe-suwe tak buanting mic iki kok. Ini ganti kraker-kraker. Ya, bayang iki. Mbik kok iso mutamati kabel iki lho. Shallallahu alaihi Sayyidina Muhammad. Iki Kang sing nomor iki Kang. Gen laris sonmu Kang. Niki santri-santri, ya Allah, santri-santri, santri SANTR lah itu. Wes. Nah, monitor jam 11 punjul seperempat lanjut oke baik ini nek tak gembleng santri-santri iki ya Allah Gusti pun penganten tenang pikirane ditenangke sik pun sugih-sugih umroh kabeh amin Allahumma sing penting aja seneng golek elek wong ya aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa amal kula jenengan durung mesti ditampa ora usah golek eleke wong liya ya Allah iki dina senengane ya Allah ngelek-ngelek wong sing nomor loro sing rusak iku napa qaswatul qalbi ati wis atos pengajian mung tanggapan ki mung dianggep dagelan mun rak mantuk ora kepethuk gagih-gagih ora kepanggih beber ilmu saiki kudu ngerti ilmu kiai niku beber ilmu siji kudu lucu loro wani saru telu iso lagu nek langsung ngene iki ora payu kok gegere dunya ya Allah kilatul khayak wong wis ora duwe isin wis saya tambah tuwa rambut saya putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong pipi saya kisut cedak bolongan siut ora krasa ya Allah wis saya tuwa lagune mengke dandang gula ndang tobaton ndang tawajuhan ndang biaton ndang dikira liku li syai'in siqalun siqalu qalbi zikrullah kabeh ana sing nganggo ngumbah kula jenengan kotor ayo dikumbah oh kelambine leboke mesin cuci omahmu iso mbok saponi tapi nek ati apa sing kotor ngombe ngangge napa zikrullah zikir dateng Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha la ilaha ayo dikumbah Pak ya Allah kok ora isin jenengan didelok Gusti Allah tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak Allah Gusti Allah pirsa kowe ning kantor Gusti Allah kontrol ning pasar kowe ora samar ning kebun ora gumun ning disangan paring dumadi listrik mati bengi-bengi semut ireng cilik isor tumpukan dami Gusti Allah ngerti kilatul haya wong kok ora duwe isin ya Allah tulul amal dawa pengangen-angenmu swidak pitung dosa cara tanduran wayahe panen umur 8 dosa kok urung dipanen malaikate kelalen mbah ayo ndang tobat ayo ndang taat amin Allahumma ya Allah idza faraqur ruhul badan nalikane roh wis pisah kelawan badan Pak mau bungah-bungah mau seneng-seneng mau kelon-kelonan saiki ayo ngragapi awak kula jenengan bagus kaya ngene ayo kaya ngene besok diodel-odel singgah digecek malaikat apa ora ya Allah ajamak ta dunya amin dunya jamaatka ana ta sira sing ngumpul-ngumpulno bondo donya apa to bondo sing besok bakal ngumpuli sira buka lawang swarga menungso apa to sira sing ninggalno donya apa to donya sing bakal ninggalno sira sawahmu amba ditinggal bero omahmu tingkat 3 ora digawa mobilmu songo ditinggal lunga anakmu nangis dadi lolo bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno kupingmu rungok
Akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Ana ta sira sing mateni donya apa donya sing mateni sira. Sirah gawe sikil-sikil gawe sirah awan bengi-bengi gawan lem nyungkir walik ya Allah idza muti alal mughtasili. Nek wis diwadhi padusan. Nek wis diwadheni ngene padusan ya Ibnu Adam. Ya Ibnu Adam, monggo nggih. Monggo nderekaken. Monggo. Shallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Ya Ibnu Adam. Ana ta sira. Ya Ibnu Adam, tadhabu ila safarin baitin bi ghairi zatin. Anak Adam. Kowe bakal lunga sing perjalananmu panjang aja ngantek sangumu kurang. Ning donya utang tangga iso. Ra iso mangan njaluk kanca kena. Ning akhirat kurang sangu arep njaluk sapa? Ya Allah. Kowe numpak Innova. Kowe numpak Pajero. Mulai dina iki kowe besok ora bakal numpak Innova maneh. Numpak Pajero meneh. Innova ditumpaki bojone bojomu. Ya Allah, nek wis dibutel kafan, Pak. Nek mikir kados ngeten iki Masya Allah. Ayo sak polah sak jangka namung padus mardotilah. Mugi-mugi kita sedaya sing tiyang sepah tambah istiqomah anggenipun ngibadah amin Allahumma. Sing mantene ya sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma. Ya Allah Gusti. Yo dibawani gegarane wong akrami. Ayo terus wayangan. Monggo ingkang badhe wangsul melih sinten? Monggo. Mulih kabeh ya. La ilaha illallah. Monggo. Sone iki iso kontrole kok muni ora ngono jenengan kok. Ayo. Iya nduk. Wong bebrayan bali wisma ora masalah babakan ayune, ora babakan bandane, sing didelok iki atine. Urip ning donya kabeh niki sing didelok atine, Pak. Ayu pira suwene. Ya Allah, nek ijih nom ngeten iki rupane ayu. Saeseman saweran 50.000. Tapi nek tuwa kempong pirot ora payu, mesem guyu dianggap nesu mergo ora duwe untu. Ya Allah. La ilaha illallah. Niki kali muhasabah. Bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati, bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ternyata bolak-balik niku ilmu, Pak. Monggo pelan-pelan kula panjenengan, ya Allah, la tadkhulul malaikata baitan fiha al-qalbu. Omah iki ora bakal teleponi malaikat nek omah iki iji ana asune. Kibriya, kumedhi, sombong, kumentak, kementus, kemuji, sok suci, rumangsa paling pinter, rumangsa paling mulya, ya Allah. Ya nduk terusno nduk.
Muga ati kula jenengan kesiram Quran tambah iman Allahumma. Ayo nduk. luput pisan kena pisan Mas Galih nek bengi iki urung iso ya sesuk bengi lah. Ora kuwi maksude. Luput pisan kena pisan, sepisan pernikahan iki kanggo sak lawas-lawase donya akhirat. Allahumma. Ayo nduk. Engko tengah wengi arase mengok jam 12 terus ndonga. Muga-muga sinembadan apa ingkang dados maksud kula jenengan. Ngaten nggih? Heeh, nek urung jam 12 ndonga, arase urung mengok, malaikate urung medun. Donga urung mandi, mergo malaikate urung jugi. Ana nek wakil bupati kiai mulih ora apa-apa, goblok-goblok aja mulih to. Sing kiai mulih. Engko nek kiai mulih ora apa-apa. Nek sing goblok-goblok aja mulih. Wong kiai wis di swarga kok. Dadi ora butuh donga, ora butuh. Lah nek awake dhewe sing kere-kere. Ayo nduk lanjut ki. Ya Allah. yen gampang luwih gampang Ya wong jenenge jodoh nek arane gampang yo gampang, nek angel yo angel. Temenan kok. Nek wis muni gampang ya Allah mangkat kerja numpak bis. Untel-untelan wedok kepidak sikile, sorry ya Dik. Jaluk nomere dadi jodone nek angel ngantek tuwek ngene iki ora rabi-rabi. Gayane pilihanmu iki hasratmu keduren kok. Wis sembarangan saanane ngene seperti kok ya. Lek ngepingin aku. Ayo nduk lanjut nduk. yen angel kalah Angel ya ora kaya juduk. Telung perkara kang tan kena kapurba pangwasaning manungsa, siji tekanipun kabejan rezeki, loro temuning judul rabi, telu tibaning palastropati. Iki lho piye to kok mikir kok iso metu-metu sing mati sing ndi to iki? Oh, kontrol kae. Mati urip patenono wae lho. Patenono. Ngrusak utek cah kuwi ya. Niki nyun sewu. Rizki niku nek kadung angel ya ora kaya rizki, jodoh nek angel ki ya ora kaya jodoh, pati nek gampang niku ya ora kaya pati, nek angel ya ora kaya pati. Nggih napa mboten? Mergo pati jodoh, rizki niku panduming Gusti, Pak. Nek angel ora kaya jodoh, nek gampang ora kaya jodoh. Nek angel ya Allah anak gede urung entuk bojo lek bingung sayembara sapa-sapa gelem ngepek anakku tak tukono bebono mobil dipajang ning ngarepan sing lamar pirang-pirang ngadeg kemrecek ndodok kemroyok mleding kepising baleng rapi mobil didol lah dalah terusno nduk terusno ayo tan kena tinumbas harta pangkat rizki disogok duit ya ora iso mati Israel kon mundur sedina disogok arta ya ora iso jodoh dibayar pira nek ora jodoh dibayar pira ya ora iso ditibakno dijunjung deboke apa enake ya ya nek dijunjung lagi buat gawe ayo seket-seket wis mulai kabeh kiai mulai bupati mulai bar sosroping sang yang arepa gemantos tengah wekdal tabuh leng-lenging driya mangungkung kanduan rimpang setengah kali welas muga sama waras ikhlas pitungkas
utang lunas bekakas-akas. Lenggah Siniwaka Raden Narayana Sang Prabu Dwarawati iya Sang Pujangga Pandhawa titising Wisnu Sang Bathara Prabu Kresna Kresna saka lafal Harisna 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 nganggo sak nganggo sin nganggo sot nganggo artine nandur nganggo sin artine jaga nganggo sot ikhlas murni. Sapa ingkang nandur becik ngono apik, sapa ingkang nandur ala ing ngono wahyuning sirna. Sapa ingkang jaga awak bojo anak keluarga. Saking panasing geni neraka ku angfusakum wa ahlikum naro bakal klumpuk sak keluarga mengolawing swarga. Ingkang ikhlas murni ngupadi rindaning Gusti Sang Pujangga Pandhawa perang Baratayuda musuh Sata Kurawa ingkang dibantu Ratu Sewu Negara merang jurit Pandhawa kelanten kapimpin kang mung dening Kusir Narayana Prabu Kresna. Ora gampang lenggah kamulyan jati kauji coba Sang Pujangga kagungan putra nyabang Sumbirawati ora bekti kelawan wong tuwa Raden Steja Bama Narakasura gawe rongeh susahe wong tuwa Swanang Dwarawati gawe geger susah Prabu Kresna ketekan kelawan kang putra pangandika ingkang dereng gawe sing lisan. Bocah bagus, bocah ganteng, bocah barek. Ketinggal wajah-wajah padang kabusek kotoran semulan poso siap iki padha halal bihalal kosong-kosong kelawan kanca dulur silaturahmi ya. Ketinggal wajah-wajah suwarga nglumpuk kaya ngene. Muga-muga sing do utang iso nglunasi, muga-muga sing utangi wonge lali. Ya. Dintrime kaya ngene, Nger. Kadingaren janur gunung ana wigati apa bocah bagus? Ora katimbalan Swanang Dwarawati, anakku Steja Bama Narakasura Traju Tresna napa, Nger? Ngaturaken sungkem putih kunjuk. Pun putra Steja ngaturaken sembah putih kunjuk Kanjeng Dewaji. Iya Nger, iya. Iya. Sembah bektimu Kanjeng Rama Tama ya wis pangestune Kanjeng Rama wae ya Nger tamanana. Mugi dados jimat parinipun sajiwana kula Kanjeng Dewaji, Nger. Asat keringetmu sakwise istirahat lenggah. Saiki ki matur ana apa? Aja kesuwen. Iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan subuh media. Iki subuhan namung media dakwah wayang iki ringkesan. Mula satset las das jam 12 donga aja kesuwen omongan ngantek siji-siji mulih kuwi siji lunga kowe ndonga ora duwe kanca. Mula matur ya, Nger. Nggih. Nyuwun pangapunten galak asrung tembung menawi wonten salah ukara kan putra nyuwun ing samudra pangamsama Kanjeng Dewaji ya ora apa-apa piye, Nger. Warata ingkang kula tampi napa leres. Adi kula Pringgondani, adi kula Gatotkaca jatuh krama rabi kelawan adiku Endang Pergiwa Kanjeng Dewaji. Iya, Nger. Pawarta sing mbok tampa ora kliru. Adimu pancen dina iki kaijab kabul kala wingi. Malahan ngrawuhake Kakang Semar Sakwajabala. Saka Tembak Bintara paling panjul donga Kanjeng Dewaji. Piye, Nger? Nyuwun pangapunten Kanjeng Dewaji. Kula niku enten titik-titik kelawan Endang Pergiwa. Ning kenang apa?
bejo ingkang nampi Garotkaca. Mboten ketrima napa Kanjeng Dewaji, sengkala napa Kanjeng Dewaji Kang Putra Steja. Aben-aben dewa nibakno wahyu sing nampa Garotkaca. Aben-aben kabejan sing nampa Garotkaca. Rabi wae kok Garotkaca. Senopati Ngaloga parang Baratayuda milih Garotkaca. Napa kula ora iso mabur, kula mabur iso. Apa kula kurang katos, dada kula atos. Iki ngrembug apa to, Ngger? Ngrembug apa? Sareh to, Ngger, sareh. Mun ngeten mawon, blokasta blakotan terus terang. Kula sowan ngabiyantara dhateng Dwarawati badhe nyuwun sabiyantu. Dhateng Kanjeng Dewaji munggah kayangan Sulalaya wahyu ampun tiba Garotkaca rabine bubarna. Jagat dewa jagat. Perkara halal sing dibendu Gusti Allah wong pegatan. Wedok dari wong ayu pirang-pirang yo, Ngger. Aja kaya ngono wis kajatuh krama kalawan adimu Garotkaca kuwi adimu, Ngger, kowe tunggal mbah. Aja kaya ngono Kanjeng. Adi-adi, cinta-cinta. Sing kula tresnani, sing kula sayangi. Rabi karo Garotkaca wong ayu. Pitik cilik ditaleni gede-gede kejegur genthong. Cilik-cilik tak openi bareng gede kowe ora rabi karo wong. Gawe lara atiku Kanjeng Dewaji, ora iso misahke Garotkaca. Wahyu mboten pun paringaken putra Steja napa kelakon Dwarawati. Kula punjung batang sayuta Kanjeng Dewaji, nuwun pamit. Iki apa bocah kok ora kok ngamuk karepe dhewe iki piye maksude to ya, Ngger. Wong ayu pirang-pirang kok wis dinikah kok ya dadi senengi bocah kae. Ijo-ijo aja diunduhi. Wong sing abangi pirang-pirang. Sing duwe bojo aja dirusui. Wong sing prawan iki pirang-pirang. Bocah kok kaya ngono je seneng rondo wae kok. Adiku Pandhawa, adiku Di Werkudara, Kakang Jaluk Ngapura, Kakang Semar. Kuwi arep bangun kayangan rupane kayangan batin menungso. Sampan undang Semar, semek mesem ora samar. Semar, mesem wis ora samar. Sampeyan gawe guyu, sampeyan beber ilmu. Ning aku diprasangka ala. Sampeyan bangun kayangan Junggring Salaka bandingi kayanganipun Kang Bapa Bathara Guru. Aku iri kawan sira Kakang Semar, aku cemburu karo kowe Kakang Semar. Kowe pamomong aku pujangga. Akhirnya aku ketiban. Afat anakku ra ndek tok-tok krama, anakku ra ndek unggah-unggah, ra ndek agama. Ger anakku, Ger Garotkaca. Sabar yo, Ger. Kowe bebrayan bale wis muni bae to ning gesang dikurus garing karupan. Iki ombake gedhe pirang-pirang, cobane werna-werna, sing sabar sing kenceng. Rapatno barisanmu ya, Ngger, perkara telu sing tak welkas karo kowe ya, Ngger. Lenga kayu gapuk, lenga nek sing siji meneleng siji lunga. Kayu entukno kaya guyu, ra entukno kaya guyu, gapuk nek lega-lega ya dipuk-puk. Nyuwiji nang pangeran, Ngger, anakku, Ngger. Sing pantes nampa wahyu kanarendran dadi Senopati Ngaloga kowe Garotkaca apa Steja? Sing atos dadamu apa dadaku Di, adiku Di? Sing pantes rabi kowe apa aku? Yo, lapangan pelausan digelar Di. Yuk, jadi sing atos kowe apa aku? Garotkaca tangiya
Ojo kelon di aku sing teko di. Jai dumbe Gus Sae. Ampun esmosi. Paman enten apa? Siagakno kowe Patih Pancatnyana ya pamanku Patih Pancatnyana. Wong Traju Tresna klumpukna ngluruk nang Pringgondani. Aku arep njedi ketrimaning uripku. Sing pantes nampa wahyu Seteja apa Garutkaca. Tugas kula nek ana wong sing licik Antasena ngomburi kowe tak tugasno rombongan anak-anak lancur Pandhawa sing teka wingi mburi dhuwur ngisor Antasena Garutkaca. Antaraja Wisanggeni kowe tanggung jawab. Gus, kula tak matur. Apa? Wong ayu pirang-pirang. Wahyu tasih kathah, kabejan tasih kathah. Kula aturi monggo, kula aturi riyantuh Gusti Allah maringi kiambak. Wong ayu mengke kula dherekaken nyuwun rega pinten? Ora kuwi. Rega-rega kaya ning hotel kuwi. Sarangan murah-murah. Cinta itu tidak bisa seperti itu. Hatiku ra iso pisah. Hatiku ra iso pisah. Kemana akan ku bawa derita hati yang luka, dendam benci karena cinta. Walaupun emas bermata, beribu kau kata cinta, namun akhirnya kau membuat luka. Kasih sungguh kejam hatimu pada diriku. Rupanya sudah biasa kau mengkhianati cinta. Air susu kau balas air tuba. Kalau ku tahu begini, tak mau aku bercinta. Lebih baik ini kita berpisah. Malah dangdutan joget. Loro, cintaku aku bawa kemana? Wis rasa kayak ngomong. Wah gaya malah dangdutan. Nah iki mau joget keliyar. Kemana akan aku bawa derita hati yang... Wis! Garutkaca, kakangmu alapangan metu njaba. Aja kelon wae. Wah, mangkat bayaran, ra mangkat ra bayaran. Iki nek ngantek ora mangkat rugi-rugi dhewe wah tak turutane ya wis lah hidup-hidup olahraga tengah malam Wadyabala Traju Tresna ayo padha nglumpuk perintahe Sang Ratu Seteja Bama Narakasura ngluruk nang Pringgondani gegeri. Yo Buri.
rasa kesuwen. Iki perintah, ngaji ngolek teri kelangan bandeng. Maksudipun mentelengi kiai subuh ra iso tangi. Oh ngoten. Tanggung jawab kula mengke mulih pengajian kula keloni tindeni bantal guling sing kenceng. Motone kula lim alteko arep nguyuh kula sumpeli bekakasi arep tangi gelem letakke ndase gak sida subuhan. Bagus. Cocok. Aja nganti ana do subuhan. Tugas kula napa bos? Tugas napa bos? Kowe lawan desa Sidomukti masjid kiwa tengen lawange jaga. Tugas kula. Mengko nek ana wong kledang-kledang jababat nyekel pik andan teka gulune tampun sakeme kae. Luap-luap bengak-bengok ora ngenek wong kelon. Siap bos, ayo Kang. Kowe karo aku kabel mik suwek. Mengko nek ana nyekel andan nyekel mik tetep ke lambe nyetrum ndret-ndret bongko. Bagus. Tugas kula napa bos? Kowe aja ana wong syukuran. Ana aja ana wong ngundang pengajian. Wong anak rantau halal bikalan do golek biduan. Sawen lebih kotang ana ombe-ombenan iki ana sunatan ora golek hiburan malah pengajian. Wanase ora karuang ngeluap-luap bengak-bengok jam 12 kurang seprapat ra medun-medun bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Bakul roti masa opo kowe? Ya. Kowe aja kuwatir engko kei roti butel-butelan kowe. Sponsor iki ben laris. Nek mboten pengajian undang napa dangdutan. Jogetan saweran lebuke kotang. Aja nggo biduan sing kudungan korek ngunduh tawon. Biduan sing roke rodok nyincing nek joget rodok mleding. Wah, biar golek sing larang. Papala. Palapa. Entek keliru atekan. Ya, wong pringgondani Antasena Caidan. Kowe aja mlaju dhewe musuh Antasena paduka padha nyidam terbelo-belo. Kabeh bareng-bareng gawa jala kamburi Antasena dijala dipingkut, gawa tengah wana keprindhase uyuh geteh bareng-bareng dhewean modar kowe. Kaca sing sabar ya Le. Endang pergiwa sing sabar. Maju kena mundur kena. Ora nuruti perintah rajaku. Tak turuti aku salah. Ya wis. Kudu manut.
muga-muga rada lempoh iso umroh krana dzikir la ilaha illallah. Mbegegek ugek mbegegek kuwi kenceng ugek kuwi polah. Senajan polahe donya kaya apa, ayo sing kenceng lek gondelan agama. Sedelongkas tengah wengi bareng-bareng donga. Iki ana wonge apa ora iki? Iki nek ora tak tilak-tilaki kuwatir do mulih kabeh kok. Bupatine mulih, kiyaine mulih. Lah terus aku wong mulih kabeh aku ngomong karo sapa? Ini ora tak tilai jebul entek suwe-suwe bar iki. Iki ana wonge. Lanjut. Iya linggih meneh aku. Aku